Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Heeh. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Nuwun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten, Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja duwe pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinun Ndarawati lan Sinun Prabu Mandura. Sinun Prabu Mandura nderekke Sinun Prabu Ndarawati. Sinun Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ketaman pegebluk. Kula ming matur, kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ketaman pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sinun Mandura nesu? Petruk, menungsa derajate Panakawan gedhi bab 27 wong arek nyolok mripat dapurmu meng kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong gedibal, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku uga bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibane manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampean nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladewa niku mung mbelani ati kula sebagai anak mbelani bapak. Wo. Dadi perkarane ngono to? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Kok ngono kok diciutke? Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso, Truk anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lha ya semen kowe iki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Lho, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Antarja kae dielekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren to iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nyemelangi kok njur sirahe migren, mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang, lek omong kleru-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndoro Garukaca Ndrataja goleki kula to? Iya. Waduh, mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundhenmu, kowe aja wani ya. Wah, Petruk niku menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ah jelas. Padhake dumeka kawula cilik kono ora wani, ah sorry. Nek Garukaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya? Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to? Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kuwi sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng apa? Heeh, ketok kuwi sepatu 7.000, pakune entek 12.000 ya kuwi. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapake aja bales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumutku iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lha kene Gong ana sungut ampuh. Ngono wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Heeh. Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Wah, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut ora entuk males ora. Manut, manut yo, Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Diuripke kok. Heeh. Wis ngono ya, Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik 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 sik. Iki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripke aku kok ambles bumi iki lengku ngundang piye? Iki ki ra iso ambles bumi. Bagong kok ngeduk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Heeh. Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan ora. Ya perlu dijajal ya, Truk. Heeh. Nek di ngonokke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene ra. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonokke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu lah. Lho Garukaca kok. Endi? Siap-siap. Oh, kae lho ning dhuwur kae. Tunggu kene, Truk ya.